Nggih, awit menika wonten Saswita lho. Injih. Daripun Bapak Dr. Samsul Aulia Rahman. Injih. Mantan Wakil Bupati menika badhe maring dawuh langkung rumiyin. Injih, monggo. Katurang minggah wonten ing panggung. Monggo dipun damelaken spot ingkang terbaru tatok dentung tatok dundeng. Monggo Bapak. Nggih. Bareng minggah kita Bapak. Monggo. Mikipun pun akhirnya tak terima. Monggo Bobo. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Pak Turiman. Nggih, leres. Belum mandan tegang. Oh, tegange napa? Wingine niki. Oh, wingine ayu-ayu. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Nggih, bebas mawon Pak. Monggo mboten napa-napa, nggih. Alhamdulillah, nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon khususipun niki senior saya, guru saya Pak Mustoli beserta seluruh rombongan. Kemudian yang saya hormati Pak Kades khususnya Sohibul Bait, ini Pak Kades Pesawahan beserta seluruh kades-kades yang lain sekecamatan Binangun yang saya hormati. Ada Pak Haji Sawon dan semuanya tokoh masyarakat yang ada di Binangun, Adipala dan sekitarnya Nusa Wungu. Khususipun ini Kang Mas Dalang Eko beserta seluruh poro panayagan, poro sinden, Mas Turiman dengan Mbak Tatatin. Mbak Tatin, semuanya saja yang saya hormati, yang saya banggakan. Nyuwun sewu dalu niki nderek silaturahim. Oje. Nggih, kula diaturi teng panitia, teng Pak Kades ke nderek silaturahim. Sami kali kula. Amargirin pas dados wakil bupati diundang teng mriki, niku dereng saged hadir. Oh. Rin nate diundang teng mriki tapi wonten teng SMK Manggala niki wonten Pak Nur Hidayat nate diundang teng mriki, tapi pas acara teng Pak Kades diundang mboten saged. Kebetulan diundang nembe saged rawuh wis rampung dadi wakil bupati. Oh nggih. Niki carane nyarutang janji nggih Mas Dalang. Siap luar biasa nggih. Nggih. Nggih sedaya kemawon para rawuh ingkang kawula hormati tokoh masyarakat, warga masyarakat Pesawahan yang saya hormati, niki nderek silaturahim, niki kancane bae kene. Nggih, mboten sawer. Oh nggih, nggih. Matur nuwun, mboten usah lah, mboten usah nggih. Mboten usah nggih. Mboten usah siji. Lah kan mboten usah sending, mboten usah sending Mas Dalang. Karepe sing akeh. Daluke sing akeh. Pokoke niki dalu niki luar biasa. Kula gadah senior namine Pak Mustoli. Nggih. Beliau luar biasa Pak. Anggota DPRD saking asli Cilacap. Terus kemudian sing aspirasine nek nopo-nopo niku hubungane kali seni budaya teng Cilacap. Nggih. Ebek, ebek wayang nang wayang campur sari. Mangene iki nembe sanjang kali kula Mas nyong iso ana tanggapan ebeke full wulan nggih. Kan luar biasa. Luar biasa. Nggih luar biasa. Semuanya kita harus terima kasih dengan Pak Mustoli nggih. Betul-betul menika piyambakipun nggih. Menika nggih nguri-uri nggih ngurip-urip. Ngurip-urip. Nggih ngurip-urip. Nyatane menika kersa nanggap. Nggih. Ali miki kula dipeseni. Dipeseni napa Pak? Dipeseni teng Pak Mustoli. Nggih. Mas Samsul jaren jenengan agi didorong kon nyalon bupati. Oh nggih. Nitip pengen nitip main banget bareng main banget. Nyong nitip ngesuk kae nang Dinas Pendidikan Kebudayaan kuwe bisa ana anggaran pementasan seni budaya tulung dianggarna urung apa-apa wis nitip barang main banget mbok luar biasa. Luar biasa poe Mas. Tepuk tangan buat beliau ya. Oleh karena itu cocok mboten Pak. Cocok banget pokoke jan. Cocok banget. Anggarana pemimpin nang Cilacap ngesuk kok nguri-nguri sing jenengane budaya seni wayang ebek dan kesekabehane sing nang Cilacap.
Nggih, luar biasa. Luar biasa, cocok banget. Cocok banget. Nggih, cocok pokoknya. Wingi nembe sedekah laut, ana tasakuran laut. Kalau pada mangguli Joleng. Joleng. Joleng ana vilasane napa anggere bisa tak sawer. Jolen napa jajal? Jolen. Kula wong Banyumas dadi kula. Matara. Jolen artine bahasa Banyumas. Nggih, jolen nggih. Dereng ketemu teng kula pun nggih. Dadi sawer. Nggih. Mbak Tatin pirsa napa boten jolen? Lah, isi dadi sawer lah. Isi dalah. Nah. Jolen niku wonten filosofine men ojo kelalen karo sing gawe. Oh, jolen. Jolen. Ojo kelalen. Ojo kelalen. Jal mali. Sami nah, kali joli nggih. Iya, joli ben ojo lali. Iya, ojo lali. Jolen niku enten selengkape biasane teng niku. Nggih. Wonten sing jenengane ingkung kalian tumpeng. Nopo cobi filosofine ingkung kalian tumpeng. Nggih. Wong Banyumas kudu ngerti lho. Budayane ki wong Jawa. Insyaallah setitik mong menapa bisa kene kok. Apa cobi? Pertine ingkung niku kan mujudaken tiang bebekti kalian Gusti Yang Maha Kuwaos. Nggih. Kudu wong urip nang alam dunya wajib menengkung puji. Yeah. Marang Gusti Kang Kuwasa. Gusti Kang Maha Agung. Yeah. Tumpeng napa? Tumpeng ben metune lempeng. Aduh. Ki mesti ana miki sing hubungane karo piye dondom anu apa jenengane dilat benang ya dilamu. Dilati benang. Dilebok kamare ngene. Guyu bae mau. Nggih, tapi niku gumun teng Jogja mboten wonten tiang lebokaken ditelesi mboten. Ora. Ya ana ning ora kan ora mawi dimut kaya iki. Soale nek ora dimut ora kaku nggih Mas Dalang nggih. Nggih, urung ngerti makane seneng banget dulu kan. Tumpeng napa? Tumpeng. Nggih. Kulo kepengen dititokaken kula. Kulo niki mangene iki be saking niki. Okay. Tumpeng niku filosofine supados tumuju ing lempeng. Nah, pas gawe urip. Nggih. Niku lha filosofine sebenarnya budaya niku kathah sangat sing sae filosofine. Okay. Rata-rata bocah nom siki ora padha ngerti. Okay. Maka nenek orang padha ngerti kudu diuri. Uri. Nggih, leres Pak. Leres nggih, cocok nggih. Okay. Cocok. Nggih. Nggih, cocok. Kula cocok banget, Pak. Cocok. Nggih. Cocok kula. Kenapa malih, Pak? Kula cocok. Oh, cocok. Cocok kula. Cocok mboten nek ana. Cocok mboten nek ana. Cocok. Ngemben nang Cilacap ana bupati sing peduli seni karo budaya. Cocok. Cocok. Cocok ya. Cocok. Cocok. Salaman. Nggih. Salaman. Niki cocok, Bang Mustoli, nggih. Cocok. Estu, nggih. Niku terus yang terakhir sekali lagi nih untuk Pak Kades Pesawan juga luar biasa. Sinergi Pak Kades dengan Pak Mustolih luar biasa. Niki mukti kaden Pak Kades Pesawan niku komunikasi dengan nopo jenengane lintas sektoral termasuk wong sing bisa ngeret anggaran maring pesawahan. Oh. Kades sing sukses kuwi kudu kades sing celamit. Dia percaya ora? Udut celamit Erika, Kang. Mbok kula melu saged melu celamit iya, tapi manik. Beda. Oh. Celamite kades kowe kades sing sukses. Oh, nggih. Ana contoh nge. Pesawahan kepengin bangunan jalan desane kowe apa jenengane nek kur apa jenengane nganggo APBD kurang. Nggih. Iki sering-sering mengajukan proposal. Ya, paling Pak Mustolih kepengin nyenengke wargane nanggap wayang ora ana anggaran kepriwe carane gandeng Pak Mustali. Slamite main ora? Nggih, sae. Sae, nggih. Contoh meli Pak Kades nge. Pesawahan. Nggih, nggih. Dalan desane akeh banget sing kudu direnggak. Nggih. Nang masyarakate diwadani dalane akeh sing bodol. Nggih. Slamet maring bupatine. Nggih, kedai ngoten. Cocok napa mboten? Cocok. Cocok. Sakane kulat cocok, Pak. Cocok. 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 Tapi ana suring terus cocok maning mboten? Nggih. Nek semisal duwe bupati sing slametan nggo daerahe. Cocok. Kaya kurang iki cocok niku. Cocok nggih. Cocok nggih. Contone meli semisal kurang anggaran ana jalan-jalan, bupati sing sukses niku nggih kedah napa slamet maring provinsi njaluki ana anggota wadewane dijaluki nang pusat nggih dijaluki tumrape anggarane temurun maring Cilacap jadi napa akhire bisa cepet rampung. Cocok nomor mboten? Cocok Pak lah. Cocok. Cocok. Yakin Pak cocok? Nggih lah pokoknya. Ya cocok temenan ora? Tak ituri Pak cocok. Wah cocok ya. Menang di sini Kak. Kuda sumbiu mriku. Oh sumbiu? Ngilor pasar. Oh, ya, cocok. Nggih cocok Pak lah. Cocok Pak.
Aduh, niki pinter. Terus cocok napa meli? Cocok. Oh, kecocok. Guys, pokoknya niku mawon sepina meli Pak Mustoli nggih. Matur sembah nuwun pokoke niki warga masyarakat kedah terima kasih kalian Pak Mustoli. Kathah anggaran sing wujude nguri-uri budaya. Nguri-uri budaya. Budaya. Apalagi napa niki Muharoman nggih luar biasa nggih. Luar biasa anggarane nggih wonten main banget nggih. Nggih. Terus milo menika monggo masyarakat kawit kawula nitip Pak Kades nggih pun sae pesawahan mriki Pak Kades sekecamatan Binangun niki sae. Kula kebetulan niki Pak Kades niki kan sekecamatan pun kata sing rawuh. Sami. Pak Kades sekecamatan Binangun kebetulan wingi pas kula jaman dadi wakil berarti keduga. Nggih. Okay. Kelen jaluk pada celametan. Alhamdulillah Binangun ya akeh anggaran maring nang kabupaten akeh anggaran turun maring Binangun. Cocok ora? Okay. Cocok. Kan, Kadese Celami, jaluki anggaran go desane, terus kemudian jaluk anggaran go kabupaten, nek bupatine Celami, cocok apa mboten? Cocok Pak, Salaman, cocok, nggih. Cocok di sini, yakin, cocok. Di sini kecocok? Oh. Oke. Wis pokoke terakhir mawon kancane nembang ya niki Mbak Tatin kancane nembang kula. Enun sewu monggo Mbak Tatin kepareng jumeneng nggih. Jenengan joget nggih mengin tak sawer nek mboten nggih. Cocok pokoke kula. Cocoke cocok beling. Nggih cocok kok. Mak nek kula mboten cocok, Mak. Oh mboten cocok. Lah kepripun? Lah kok ora cocok? Lah dereng disawer. Oh. Kono penak angger cocok nyoh, cocok nyoh. Oke, siki. Mbak Tatin piyai Jogja. Nggih. Apa jajal sing ngerti tentang Cilacap? Cilacap. Ana apa nang Cilacap? Nah, Pertamina. Angger ngerti ya langsung. Ana Pertamina. Ana pantai. Ana pantai, pantainya jeneng apa? Pantai Ayah. Salah ya. Kebumen. Cilacap pantai. Kebumen. Apa yo? Penyu-penyu lho, Pak. Penyu-penyu apa ya sing jelas? Penyumu. Hah? Hei, teluk penyu. Teluk penyu, Pak. Teluk penyu. Cocok, Pak. Lho, cocok lah lho, Pak. Cocok. Ngono lho, Pak. Dadak kesuwen lho, Pak. Sip. Kok tak rogoh dhewe lho. Sip. Geng kok nek rogoh dhewe mbok salah di yo. Alah ora apa-apa, Pak Siti. Ora apa-apa. Soale aku rek enggak ujug, ora enggak bojo. Alah. Enggak ngapak bading, orang gak bojok. Orang gak bojok? Ya, aman. Nyong gak wong. Hati-hati loh Pak. Apa? Niki dalu niki streaming niki loh. Oh streaming ya? Okay. Aduh ya kelar. Bojoknya, bojokku orang tak wailing. Ah nyajal. Mbak Tatin gak gue bahasa Cilacapan. Kudu bisa. Hah? Lu gila lagi nang Cilacap. Hah? Ya mbak cocok kabe ya nek apa-apa wong Cilacap lah ya. Cocok. Anak apa-apa wong Cilacap pokoknya. Jajal, kayaknya lagi nang Cilacap gak bahasa Cilacap. Ngapak-ngapak ya. Orang kepenak. Orang apa? Ya, apa? Nek orang ngapak, orang kepenak. Orang kepenak. Terus, apa mau yang meletak-meletak apa? Aduh, Mas Dalang niki kepala ketular niku bisa meletak-meletak. Apalagi kalau meletak-meletak. Aduh, Dajjal ke, meletak ku artinya apa ngerti orang? Meletak ki... Saya mau nih mingkop dan dibuka. Gitu, Pak. Gitu. Nama bener, Mas? Bener, betul. Cocok, Pak, nggih. Wah, nah, laris. Siji, kan nambah siji ya, nambah siji. Meletek, apa maning sing Rika ngerti? Bahasane to? Iya apa, Pak? Orang goto, nangane. Sega. Oh, sega? Sega, sega meja, jendela, kon... Pemau. Iya, kayak... Kontal. Ya kontal. Gue nek cara Cilacapan kontal. Nek nang Jogja, nang Solo nganggo oh arane apa? Wah, mau wis. Mencolot. Cocok, Pak, cocok. Ya, cocok. Cocok. Mbak Tatin pinter, cocok lah. Cocok. Cocok. Jadi cocokmu di cocokmu ngene to. Wis nembang mawon, mungkin libukane mungkin wae rampung. Kan saat ini kalau nembang, kita ngibur. Siap. Lagu ini pun menopo Bapak. Sumi-sumi. Oh siap. Tapi diganti sana sumi-sumi. Tadi kenapa Mbak?
Tatin. Cocok. Nek kecantol tenan lho, Pak. Ya mboten napa-napa. Jenengan kuat ngeragati to, Pak? Oh, kuat. Mengke kula madangi oke lho, Pak. Kula pun mangke niki sedereng majeng teng mriki pun dikresiki teng Pak mesti tenang bae, Mbak. Tatin tak urusi nang nyong. Nah, cocok. Cocok, Pak. Cocok. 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 Pundi sing kecocok sih arep. Sumi. Oi. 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 Sarang Bapak Samsul, Auli Rahma. Ya. Pancen ayu luar biasa yen kowe guyu nyenengke atiku iya lambene sigar jambe jambe yen tak sawah tambah ayune de aku nasir kowe nasir kowe opo kowe wis ono sing duwe asolone wis ono rong minggu tak simpen ono jero dodoku saire diganti tati pancen ayu. Oh, nek bisa ngrayu tak sampean iso saka wono kiri tatin pancen ayu sumpah mati aku tresno sediramu nek milih-milih aku tau Pak Turiman Pak Samsul ayu kembang desa asli Wonogiri asik selalu tatin pancen ayu sumpah mati sikilku ketibang alu cocok mbak mas kowe pancen tresno hatiku iki itu timun disit naik kaku mbak de koe pancen ayu oyo nyenengke atiku pandemu sigar jambe yenta sawah tombol ayune de aku nasir kowe oh ah opo kowe wis ono sing duwe ono sing duwe wis ono rong minggu tak simpen ono jero dodoku tatin pancen ayu kembang desa asli Wonosari jajal disawer ke lemor tatin pancen ayu sumpah mati aku nasir seliramu
mati pancen ayu. Ombang desa asli wonogi maning-maning tatin tatin pancen ayu. Sumpah mati sikilku ketiban palu. Aku terus nopo. Bapak Samsul Aulia Rahmat. Matur nuwun nggih, Pak. Ji sami-sami. Mugi berkah barokah kagem panjenengan. Amin, amin, matur nuwun. Nggih, nggih, melih matur sembah nuwun Mas Dalang Eko lan sedaya penayakan Pak Kades susipun Sohibul Pet niki nggih, Pak Kades Pesawahan. Senior saya Pak Mustolih, matur nuwun teman-teman Kades dan semuanya, Pak Haji Sawon dan semuanya. Matur nuwun sekalian yang terakhir malam ini kula badhe nyuwun donga pangestu niki. Siap, siap, siap. Sawek didorong kan majeng bupati. Mugi-mugi. Nggih, makane cocok nggih. Sukses cocok nggih. Cocok. Niku mawon sepinamile nyuwun donga pangestu kalian sedaya para rawuh. Nggih. Mugi-mugi Pesawahan semakin menawan. Amin. Amin. Luar biasa. Sekian. Jee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya disawer orang. Nggih. Nggih, Jo. Saya ini pun disawer lho, Pak. Nggih, nggih. Moga-moga. Cocok banget. Cocok. Cocok lah. Nggih. Ah, luar biasa. Cocok, cocok. Pianton kok lomo, wis bagus lomo. Nggih. Orang kaya Pak Turiman. Nggih. Lah. Nyong nyawere mengko. Lah. Mengko. Mengko sesuwun nggih. Nggih, matur pun Bapak. Nggih, nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bapak njing. Alah kok mboten diculke to, malah jan. Walah, batatin ketone kaya nunggu kepregen ya. Kepregen. Iya, kepregen. Pilkada tahun 2024 27 November Mbak Tatin. Nggih. Pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota. Mugi-mugi suwun Mbak Tatin. Walaupun beda pilihan, kulo pamane karo panjenengan ngesuk beda ya panjenengan niku tetep kali kulo nggih ampun cengkelan nggih. Kita tetep bersama, tetep jadi satu walaupun beda pilihan ya. Membangun Indonesia. Iya. Semoga tetep Indonesia tambah makmur. Amin. Baldatun thayyibatun warobun ghafur. Amin Allahumma. Amin.